Assalamualaikum dulur-dulur, monggo nguri-nguri Budo Jawi nggih punika sowan dumateng para leluhur. Niki dinten Jumuah tanggal 11 April 2025. Cikal bakal channel ten Desa Pabelan Kartosuro, Kabupaten Sukoharjo. Badhe sowan Raden Pabelan. Mbok bilih dulur-dulur dereng pirsa makomipun Raden Pabelan. Nggih menika ingkang bangunan ijo niku. Saged lewat mriki. Mbok bilih dulur-dulur badhe sowan Raden Pabelan kang wonten Desa Pabelan Kartosuro Sukoharjo. Saged dipadosi ten Google Map makam Pabelan. Mengke wonten niku alamate. Raden Pabelan punika kisahe zaman Kerajaan Pajang. Nggih sejaman napa Kraton Pajang niku Sultan Hadiwijaya. Mengke literasi sejarahipun mengke kula paringke ten deskripsi. Niki kula taosi pirsa makomipun Raden Pabelan. Raden Pabelan niku janakane zaman Pajang. Nggadahi sawah bagus, ganteng Raden Pabelan. Kula ndek wau sampun suluk salam kalih para sesepuh pinisepuh kang wonten mriki. Sabanjure damel video kagem informasi dulur-dulur ingkang remen sowan dumateng para leluhur. Menika makomipun Raden Joko Pabelan. Satengene niku biyung bainipun Mbok Nyi Tuginem. Niki saged dipelajari tangguh nisan jirate. Niki zaman Pajang. Nggih mengke dulur-dulur saged sinau tangguh nisan mengke. Niki informasi saking Cikal Bakal Channel dinten Jumuah tanggal 11 April 2025. Nggih punika sowan ten Pabelan. Informasinipun Cikal Bakal Channel bermanfaat dumateng dulur-dulur, saged di-subscribe, di-like kalih di-share. Mangaten dulur-dulur informasi saking Cikal Bakal Channel. Matur nuwun. Like, share, and subscribe.